Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedik cuplikan bab kitab Akhlakun Nisa, bab akhlake wong wadon. Bab nomor 1, bab kebagusan kanggo wong wadon. Ruya an Abdillah bin Amr bin al-Asiyah radhiyallahu anhuma anahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atu sholihah. Ruya Muslim. Ad-dunya utawi dunya iku mata'un bondo, wa khairu utawi bagusi mata'id dunya bondo dunya iku al-mar'atu wong wadon as-sholihatu kang bagus kelakuane. Artosipun donya iku bondo, dene bagus-bagusi bondo donya ya iku wong wadon kang bagus kelakuane. Dadi wong wadon kang ora bagus kelakuane iku diarani bondo kang ala. Bondo kang ala iku menawa bisa tur ora nguwatirake uga bisa dibangun supaya dadi bondo kang bagus. Yen sekirane ora bisa dibangun utawa didandani, baguse dibuang bae. Perlune supaya ora nular-nulari maring bondo liyane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.